Apa tak anggap aku ora ngerti kowe sapa? Ayo aja mung sumbar Kresna. Kowe ing nguni kinarya bata ing para Pandhawa. Ayo ketokno budimu. Sepira kadigdayamu tandingana Kintaka Dewa. Kowe ngucap aku kok nandhing kowe. Aku ora srana perang karo kowe. Ning tak sembuh apa kang dadi kadigdayamu bakal lumpuh tanpa ditandya daka mangkono. Bahwa nek kono Narendra Ndrawati Narendra panjalmaning Bathara Wisnu ingkang anggaduh senjata cakra twin kaca paesan gedhe pangaribawane sedyaning kaya Bambang Kintaka Dewa Arsa Anggrayang mustakanipun Prabu Bathara Kresna Narendra ing duren loyah nayuh Baskara mangsa dereng ngantos Anggrayang kaya kena pangaribawa andwa angganira Bambang Kintaka Dewa kendhang tiba ana